Nipo, kesukaan sang Nipo, sesmiton truning sang Nipo. Sing mateni lurah Wiloso Jogobaya. Saiki Jogobaya dipateni karo Wiguna sing ngongkon kecuk. Langkung prayogi menawi Nyai Gunarpati menika dipun uwali saking Pidono. Diuwali saka Pidono. Menawi kula kok sarujuk ngendikanipun Paman Donoyos. Nah, kena tak percaya yen kowe bisa nyuwunke keris iki, titip keris iki. Tasno nang ngersani Kanjeng Adipati. Ning tenan kudu kok caoske. Wigati keris iki. Percaya marang aku. Bose kabeh wae ora kena ngrembug perkara keris penjalu kang ilang. Ora ana gendeng cenenge karo kowe, ora ana gunane, ora ana gunane. Ora ana gendeng cenenge. Kang Mas. Jual tak pasrah ke sapa? Sang Senopati Reksono to. Ora. Aku luwih percaya marang Sang Senopati. Ono yoso. Ono opo iku padha rejek-jekan dhewe sajak susu arep padha menyang endi? Nyuwun sewu, Rekyono Patih. Menika wau katemben wonten pawestri ingkang badhe suwan wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati nanging kula candhet. Candet. Nggih. Kula mboten keparengaken lan piyambakipun menika malah menika mbeta pusaka awujud duwung. Sampun kula suwun ning menika kula kok bingung kalih ajrih sik menika dhisik. Duwung utawa keris. Nggih. Kok dadi kowe bisa katitipan keris kuwi lara-lare piye? Banjur sapa sing parang kuwi? Miturut pengakenipun kula wau Candrawati ngoten. Nanging pawestri menika nyuwun sewu menawi praupanipun menika awon. Minangka dadi prajurit kudune kowe oleh teliti luwih ngati-ati. Kenapa kowe gelem dititipi keris karo wong sing durung tepung? Sing durung wano bisa uga keris kuwi dadi sumbering derta ing panjalu. Waduh. Lan bebayani tumrap kasugane Kanjeng Adipati. Menika lan kowe-kowe kabeh bakal kaluputan, bakal nampa pidana. Duh. Ya wis. Ngene. Keris tak jaluk. Nggih, monggo ning kula sakon campun dipun pidana nggih. Yo, kowe percaya marang aku. Nggih kula pitados. Saiki bacutno. Apa kang dadi jejibanmu? Aku percaya. Menawa keris iki kang dikersake Demas Manggolo kang ono sajroning pasumpenan. Kang bakal miyak sakabeh lelakon ing panjalu. Kurang sayang sangat to menika Den Ayu. Oh, menika. Cici menika itu badhe kula dah menika. Lucu kangge mangsa rimbe bayan. Kang Mas ati
Pangin sih. Meniko, nami ini pun pindah ke Datuk. Ingkak meniko kulonci dari kagungan tuh mbak. Kenapa? Meniko. Kengkeng kundi. Meniko kawung cian sami kalian meniko. Neng di wangun ingkeng meniko menawi kagem penjenggan sih. Kulonun. Oh, oke kakang tuh noyo, sato. Inji, Raden Ayu. Ayo, monggo kakang. Inji. Mangke lo pinang ingkeng boten menawi menika Den Ayu menika pun mestani napa nggih kok aku lali nggih. Kowe kok dilanyar preso ing kagungan to nggih? Nun sewu. Menika malah lali ngantian. Anu kakang menika pun tepangaken. Nggih. Menika rayi kula. Oh. Nama Jalu Paksi. Jaler. Iya nggih. Oh. Jaler niki ya. Pasanganipun menika resik ya ten. Lajeng ingkang menika Mbak Yu. Kula Mbak Yu nipun Den Ayu Arum Sunti. Derek nepangken kula Larasati. Pantes. Pantes nggih. Piyantunipun ugi ayu. Dalem menika. Ketinggal. Wah, jan mboten nginten lho menawi panjenengan menika kadangipun Raden Ayu. Ah, inci. Arum Sunti menika. Kula papanipun cing namung wonten. Ayu dipun copot anunipun menika. Arep diapake to, Di? Oh, iya, nggih. Matur nuwun, nggih. Lajeng menika badhe mapan dangu menapa? Oh, janipun menika namung mampir nggih mangke sumangga Den Ayu Arum Sunti. Benjang kala mangsa dolan dateng Kasenopaten. Menapa betahaken sesawangan Raden Ayu nggih? Matur nuwun lho pun keparengaken. Wonten menika mangke kathah sesawanganipun. Oh nggih. Wong kula menika lak uger remen menapa kok tetanduran maneka warna. Kula remen sanget menika. Nggih. Monggo to. Menjang menapa? Nggih. Nggih, Estu. Sampun nyuwun pangapunten panjenengan semengke rumiyin nggih, Mbak Yu. Nggih, Den Ayu nggih. Menika badhe pun asta menapa kula? Ya wis. Nggih mangke wonten. Wonten lebet ya, Mas. Nggih. Arep dinyu. Monggo. Iya, iya, nggih. Monggo ndarasen apa iki? Kakang. Kakang Dono Yasa. Sithik, sithik. Aja wong ayu sithik wae kok ora iso mesek. Aja nesu ngono kuwi to. Nek aku kepengin cecaketan karo kadang murak ya ora apa-apa Tarum Sundi. Ya cecaketan ora ngono carane kok yo. Kowe iki tak timbali rene iki ra ya aku ana perlu to kok malah ganyi. Le omong-omongan. Ya ya wis ya. Aku ngakoni luput. Ana apa? Senengane mbebeda. Aku ki ora mbebeda. Nek aku kiso cedhak karo kadangmu, tegese ra dadi kadangku to. Ngono kok nesu lho aja nesu to. Wes. Ngene lho Kakang. Aku ki ming arep takon. Wong nek iso wanan kae kowe kok kandha kaya ngono kae iki. Apa to karepmu? Lho ora malah guyu to. Angger aku ki kemropok atine. Kaya ngene iki malah kene digeguyu wae lho. Sing nggonku geguyu kuwi ora mergo aku ngece. Ning aku iki ora ngerti nganti sprene kok kowe ora ngerti. Cara aku mikir lagian ku isih ditakokke kuwi lho nalika semono pancen aku sing njalukke pangenteng-enteng paukumane Gunarpati. Lah iya. Ning kowe kudune ngerti menapa apa sing tak aturke nalika semono kae. Kae dudu nganggo pikiranku. Dudu nganggo kekarepanku. Dudu nganggo kekarepanmu kepiye ta? Aku matur kaya ngono kae kuwi nganggo kekarepane nganggo atine nganggo pikirane Den Mas Manggala. Petongku ngene. Malah saya bingung to aku. Den Mas Manggala kuwi mesti bakal nindakke apa sing bakal tak tindakke iki mau. Mesti bakal nyuwunke pangenteng-enteng. Mula sadurunge piyambake kuwi ngendika aku sing matur. Pamreku apa? Pamreku Den Mas Manggala banjur luwih percaya karo aku.
Nek Den Mas Manggolo luwe percaya karo aku, tegese luwe gampang gonku bisa nggawe abang ijone panjalu ing sak mengko. Wah, mesti kaya ngono kuwi lho. Mbok nek ana gagasan apa-apa ki, luwe dhisik omong karo aku ngono lho, dadi aku ki ora bingung kaya ngene. Mulane aku pancen ora kondo. Aku ora kondo luwe dhisik. Aku kira sakjane kangen karo ngonmu nesu kuwi lho. Kok iki senengane kaya ngono kuwi. Langsung saune. Senengane kok gregetan. Kuwi aja gregetan to. Sing baku ngene lho Arum Sundi. Ki wis sak wetara wektu rak. Awake dhewe ora tau bebarengan. Ora tau cecaketan. Kudune kuwi iso mikir kaya ngopo kangene ngatiku. Ora usah tok kandhak, aku yo ngerti. Wong aku yo lho, entu yo rasa kangen karo kowe kok. Tenan, ngene wae. Mengku kowe ning kasino paten. Tak anteni ya. Enteng ana ya. Aku kok mesti rono. Aja suwe-suwe. Ora. Aku yo salah ora betah kok, Kakak. Aku tak ates dhisik. Tenan. Enteni ya. Bebasan. Anglesos kumeter. Wong kang seneng gawe kisruh amarga rumangsa ora diparingi adil. Awit sejatine manungsa iku duwe watak drengki, meri sarta srei. Sapa wae manungsa kang nyedhai Gusti kudu bisa meper hawa drengki, meri sarta srei iku. Supaya anggone nyedhai Gusti ingkang akarya loka bisa kasembadan. Iki kandane bagus sanepa. Sanepa sasmita jroning sanepa. Sanepa sasmita jroning sanepa. Punten dalem sewu. Raden Ayu Galusari. Kakang Reksana ta. Menawi wonten keparingipun kula badhe nyuwun prisa. Sasampunipun Kanjeng Adipati menika nampi unjuk aturipun ingkang putra Raden Mas Manggolo inggih perkawis duwung menika kok ketingalipun lajeng boten karenan penggalipun. Aku dhewe ya ora ngerti, Kakang. Kang Mas Aryo Dento kuwi ora nate ngendika perkara keris kuwi, perkara kahanan ing panjalu nalika semono. Kang Mas Aryo Dento kuwi durung nate ngendika marang aku, Kakang. Punten dalem sewu Ibu Galusari. Heeh, piye nggih manggoto? Menawi miturut kula engkang damel nambahi penggalipun Rama Adipati Aryo Dento menika inggih jalaran Rama Adipati menggalih lan ngraosaken menapa ingkang sampun dipun tindakaken Dimas Manggolo. Inggih, nyuwun sewu Ibu. Yektosipun manah kula ugi gelo lan suwo. Krana sasampunipun kula matur wonten ngersanipun Kanjeng Rama perkawis keris. Lan jeneng Kanjeng Rama ketingal sungkawa utawi duka. Nanging dos pundi malih? Kula mboten saged ngampah. Perkawis menika kedah enggal kula aturaken lan kula suwunaken prisa wonten ngersanipun Kanjeng Rama Dipati, Bu. Namung nggih nuwun sewu lho Den Mas. Iya, Bu. Saged ugi pasumpenanipun Den Mas Manggolo menika inggih namung wonten sambetipun anggenipun kekathahan sare lajeng Den Mas Manggolo menika nyumpena ingkang boten-boten. Nggih kados duwung ingkang panjenengan aturaken wonten sanipun ingkang Rama. Saengga ingkang Rama menika anggenipun menggalihaken lajeng sanget-sanget. Iya, nggih, ature Kakang Reksana ta kuwi ana benere. Nggih, Bu. Mulane nek sare kuwi aja sore-sore. Lah ngonmu nyumpena kuwi? Mboten, Ibu. Yektosipun kula semanten kula menika nganggep pangimpen kula menika namung pangimpen ingkang limrah. Namung sak sampunipun pangimpen kula menika makaping-kaping
Oh, tadi le nyumpen aku kuwi wis mula wali. Nggih. Ora mung sepisan. Nggih, mila menika ingkang kula suwunaken prisuwun teng sampun Rama Dipati, Bu. Menika wonten sambetipun kalian Wahyu ning Kadipaten iki. Mbok bilih menika para lampito ingkang dawah wonten ngersanipun Den Mas Manggolo. Tegesipun para lampito menika badhe tumus. Ngaten. Wonten sejatosipun wonten lajeng nanging wonten pundi papan dunungipun rak mboten mangertos. Ingkang putra ingkang kaparingan pralampita perkawis duwung menika wau. Menawi mekaten kula malah gadah kapitadosan, Ibu. Piye, Ger? Bleh. Duwung menika saged ugi dados margi. Sinten ingkang ngunang sak mangke jumeneng Adipati Anom ing Panjalu? Ning semono Manggolo, Manggoda. Kakang Reksanata. Iya, kados pundi tenan. Sliramu ora perlu menggalih sing abot perkara keris kuwi. Jalaran mengko yen keris kuwi dipenggalih sing abot banjur dadi regejekan, malah ndadekke perkara anyar to ning Kadipaten Panjalu kene. Nah, saiki penggalihe digelar, digulung, menggalih ya menggalih ning aja nganti regejekan ya, Nger. Arun. Sampean. Kalpate. Mbak apa? Pinara? Iya. Pinara? Nggih. Wonten kawigatosan menapa? Ora ana megati apa-apa. Ya mung kepengin sak pejagong sak rembug karo kowe dono yasa. Oh. Nggih, monggo. Monggo Pinara. Kok ngasto menapa mrene? Iki keris. Oh. Lan tekarku ana ing kasino paten kene iki kepengin ningali keris agemanmu. Minangka senopati mesti kagungan sifat kandel sing kanggo cekelan lah ngono. Ya namung ngaten menika wujudipun. Ya minangka senopating Panjalu mesti wae kuwi duwe ageman-ageman sing mesti menaka naminipun Kiai Jangkung. Atas pundi menawi tasih kirang tasih kathah wonten lebet. Nanging Kiai Jangkung menika mila sipat kandel kula. Awet saged jangkungi kula lan saged mitulungi kula. Jalaran menika tansah jangkungi menapa panyuwun wonten Gusti. Tegese menawa kagungan keris panjangku. Apa panyuwune mesti bakal kasembaten ngono to, Nyai? Iya. Nun saya kok jenengan kok. Asta duwung menika. Sak menika remen duwung menapa dos mesti. Iki ngene to, Nyai. Pinci atas mesti. Rikala aku tindak ana ing sakiwa tengene Panjalu. Nggih. Aku papakan karo prajurit. Ngaten. Miturut aturi prajurit. Nggih. Duwung iki kang bisa miyak sakabeh lelakon ing Panjalu. Kakang Tono Yaksa. Den Ayu arep suntik. Oh. Tadi pinangke sinten? Nun sewu, Den Ayu. Den Mas Manggo, Den Mas Manggo tuh sampun kondur. Oh. Kowe iki
kepiye to Dono Yoso? Injih. Wong ming dikon goleki manggoto we kok yo ora iso. Injih. Aku kira butuh rerembukan sing digati to karo putraku. Injih. Kula wau nggih. Satosipun sampun ngantu-antu rawuhipun, nanging kok menika dados cetanipun badhe matur sing putra manggoto ngoten ta? Lho lha iya ta ya. Apa goleki sapa? Ya goleki putrane. Ya wis, nek pancen manggoto wis ora ana ning kene ya. Aku tak bali. Injih. Aku kuwi duweni gambaran. Injih. Apa kang kok dongeng kiri kala semono kuwi? Ono sambung rapete opo karo perkara keris kang didongengke marang prajurit kuwi. Nun sewu piye? Menawipun keparakaken kula badhe ningali keris menika. Lha iya. Ora apa-apa. Nggih, ora apa-apa. Nun sewu. Ya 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 ya. Kiai Brancang Geni. Piye dak yo tentrem ora napa-apa. Nggih. Menika kula sak kanca badhe matur wonten ngarsa panjenengan. Arep matur apa? Heh. Nanging ampun ditukani nggih. Lho kusik to, kok nyolowadi to aturmu kuwi. Kowe kuwi arep matur apa? Nyaten Sang Senopati. Hmm? Niki wau katemben wonten pawestri. Hmm? Ingkang badhe suwan wonten ngarsa Kanjeng Adipati nanging mboten kula keparengaken. Ora tak takoni perlune apa? Kok kowe ora marengake? Ra yo ditakoni perlune apa? Sampun. Hmm. Menawi wigatosipun menika badhe nyaosaken pusaka awujud duwung. Nanging pawestri menika sangat nyubriyani Sang Senopati. Sik. Keris. Nggih. Lah terus piye piye? Bacute piye? Lajeng duwung menika kula suwun. Pawestri kula kan wangsul. Tak takoni jenenge sapa, wong saka ngendi ora? Nggih. Menawi pengakenipun menika naminipun Candrawati Lemungal taksih kawula wonten ing Panjalung mriki. Ah terus keris kuwi mau piye? Saiki ndi keris kuwi mau? Menika Sang Senopati. Sekawit estunipun keris menika badhe kula caosaken dumateng Sang Senopati Reksanata nanging iya ya. Kula wau Rekyono Patisto Projo tindak mriki lajeng duwung kasuwun kula ajri kula caosaken Sang Senopati. Tok caosaken Rekyono Pati. Nggih. Lajeng miturut pangandikanipun badhe pun paringaken Sang Senopati Dono Yoso. Lho, wis suwe apa durung iki mau? Eh, dereng nembe mawon. Kang aja. Sang Senopati. Den Mas Manggudu. Aku ngrusuk katuan. Menawa Paman Reksanata saka papan kene. Iji, Den Mas. Ana perkara apa? Hm? Badhe tindak wonten dalemipun Ndara Dono Yoso. Tindak nangune Dono Yoso. Perlu nih. Kepiye? Hah? Nggih. Badhe kula wau wonten pawongan ingkang nitipaken keris dhateng kula, lajeng kula caosaken Ndara Setya Praja, lajeng menika Ndara Senopati Reksanata nututi keris menika, Ndara.
keris. Oke. Lah kok ora tok pasrahke ning aku iki kepiye? Nyuwun pangapunten. Kulo ajrih. Ora ono gunane. Paribasan. Angon ulat ngumbar tangan. Manungso kang bakal tumindak culiko. Mesti wae bakal angon ulat ngiwonengen. Angon waktu esok sore. Supaya anggone laku culiko ora katenangan. Menawa wektune wis keanggep becik, mesti bakal macet. Nyandak mangsane. Mula kudu padha ngati-ati marang wong kang laku culiko. Awet sak mangsa-mangsa mesti awake dhewe ingkang bakal dadi mangsane. Iki kandane Bagus Sanepa. Sanepa sasmita jroning Sanepa. Sanepa keris Kiai Brancang Geni. Sakwise kowe nyawang keris kuwi kok malah girang-girang gemuyu. Lan kowe wis ngerti yen keris kuwi Brancang Geni. Lara-lara piye to Nyoso? Kulo mangertos. Kulo mangertos sedaya lelampahan keris Brancang Geni menika. Inggih keris Brancang Geni menika ingkang badhe miyak sedaya lelampahan ing panjalu. Lan kula pitados pilih keris menika badhe dados underaning perkawis enggal ing panjalu. Nun sewu Regyana Pati. Piye to Nyoso? Menawi kula dipun keparingaken matur. Iya, ora apa-apa. Langkung prayogi menawi Brancang Geni menika mboten panjenengan asta. Aku kok ora percaya karo kandhamu, Dono Yoso. Aja-aja kowe ming milik keris Brancang Geni iki. Kowe menging aku ngasta Brancang Geni iki. Pinjeng sampun. Menawi panjenengan mboten pitados, inggih sumangga. Nanging menawi sak mangke wonten kedadosan ingkang mboten sae. Jalaran keris Brancang Geni menika kula mboten badhe tumut-tumut. Dono Yoso. Kuwi malah meden-medeni aku to? Mboten. Kula matur ngaten menika menapa? Jalaran kula ngeman kalian panjenengan. Tegese kowe ngeman aku aja nganti kembet ing perkara iki ngono. Nah. Pramila nggih menika nanging sumangga. Menawi panjenengan pitados sumangga, menawi mboten nggih. Nuwun. Iki piyano Pak. Malah sampun wonten dalem kasenopaten. Wis sak utara. Yo. Nggih. Nun sewu kula badhe matur wonten ngersanipun Regyana Pati Setyabraja. Iya, matur apa kowe? Menika wau kula katemben kemawon. Nampi laporan saking prajurit ingkang jagi wonten ing Regol. Piyambakipun matur bilih nembe kemawon nampi pawestri ingkang ngasta duwung. Terus mesinipun duwung menika dening prajurit badhe dipun unjukaken wonten ngersanipun Kanjeng Adipati namung dipun pundhut dening Regyana Pati. Bener. Setyabraja. Bener. Bener. Monggo pinar. Legase. Iya. Kaya kok kurang prayoga nek sing rembukan ki ora karo lenggan. Bener. Bener, Kakang. Pancen Regyana Pati
Setyo Praja iki saiki ngasto keris sing kok kandhake mau. Malah iki keporo, keris iki bakal diaturke. Wah, syukur. Syukur yang ngono. Aku dhewe melu bungah. Jalaran keris kuwi pancen diupati dening Kanjeng Adipati. Mula nek wis diatur dening Rekena Patih, rak kudune tumuli diaturake ana ngersani Kanjeng Adipati. Malah ngono. Rekena Patih Setyo Prajama ngendika, menawa keris iki bakal dipasrahke marang sampean. Loh, ya ngono. Dadi sampean sing bakal ngaturke wonten ngersani Kanjeng Adipati. Mula inji keris iki tak pasrahke kowe Reksana. Ya? Oh, yang ngaten Rekyono Patih mitados ngaten kula. Aku percaya karo. Oh, nggih. Menawi sampun pitados kalian kula, mangke kula ingin badhe ngaturaken pusaka menika. Ya, ya. Yang ngono aku saiki tak njaluk pamit, Dono Yoso. Ya, Kakak. Kula badhe ngaturaken pusaka menika Rekyono Patih. Ya. Kula nyuwun pamit. Ya. Sing hati-hati Reksana. Nggih, nggih. Wis ya, ya. Dono Yoso. Hati-hati. Aman stop rojok. Mas Margoto. Wonten menapa boten, Mas? Proper duit kondo arwah. Yen kris sing saksuwene iki diupat. Wis diparingke paman stop rojok. Mulo, Pak. Saiki kris kuwi tak jal. Ayo, Ki. Nuwun sewu, Mas. Mila leres. Kris menika kala wau wonten astanipun Kakang Patih Setyo Praja. Nanging kula sampun matur melalui keris menika sampun dipun pasrahaken Kakang Reksana to. Leres den, Mas. Leres. Iki kepiye to? Kudune rak keris kuwi dipasrahke aku. Lah kok malah diparingke paman Reksana to iki kepiye? Lara-lara iki kepiye? Nggih, ngaten Din, Mas. Menawi kula dipun keparengaken matur. Langkung prayogi menawi panjenengan sampun ngantos ngasta dhumateng menika. Menika menawi kula dipun keparengaken matur. Awit kula mboten kepengin sakmangke wonten kedadosan menapa-menapa dhateng nang dalem. Namung menika nggih, aku durung bisa nampa apa sing tak kandhake paman. Mangke kula panjenengan lan Kakang Setyo Praja badhe dados seksi. Lelampahan menapa malih kang badhe dumading panjalu. Kula aturi pitados kalian kula. Sampun to? Yo. Ya. Banjur yen miturut gagasanmu, paman Dono Yoso. Bakal kedadean apa ning panjan? Ing panjalu badhe wonten lampahan ingkang langkung gegirisi malih. Kula matur nuwun sanget dhateng Dokter Adam. Ing ngejawi samun kersa nderek urun Rembak ngudari perkawis ingkang wonten ing Kadipaten Panjalu ning tetelo jengan diko Dokter Adam saben-saben tansah rewes dhateng kesarasan kulo klebet kesarasanipun brayat ing Kadipaten Panjalu menika sampun kewajiban kulo setunggaling dokter ing kedah rewes dhateng iji kesarasan namung nun sewu dokter. Ri, kulo keparengo badhe nyuwun pirsa menawi wonten kakung te tiang jaler ingkang tega lan mentolo merjaya dhateng semahipun menika hukumipun menapa dokter? Pidananipun menapa? Wah.
menapa iki badhe kelampaan wonten setunggaling kakung merjaya garwanipun menika Kanjeng Adipati. Wonten. Wonten. Iji wonten. Menawi wonten tiyang kados mekaten. Inji, menika sampun dite nama garwa malih. Awit garwa menika jejibanipun ngayomi dhateng garwanipun pawestri dados tanggal jawabipun. Ning kok malah lajeng tega merjaya kados mekaten. Lah menika nggih temtunipun hukumipun ingkang saklangkung awrak. Iji, wonten lampan kados mekaten aja. Inji, Bu Milo. Aneh. Milo anggenipun mundut preso. Iji, wonten-wonten sambetipun menapa-menapa ning ingkang kula suwunaken pirsa menika wau mbok pilih tiyang kakung menika Milo sawek keteliweng penggalihipun ta manahipun. Kula ingkang sowan Rama. Timbali tiramu sowan tepat yunsi pangapunten kalu. Sowan kula saestu badhe nyuwun pangapunten wonten sampun Kanjeng Rama. Krana sak sampunipun kula matur perkawis keris menika lajeng ndadosaken sungkawa panggalihipun Kanjeng Rama Adipati. Rama ora sungkawa ora duka marang kowe. Ning Rama malah mongkok lan Rama remen kowe jejer calon dipati anom ing Kadipaten Panjalu wis duwe pikiran kepengin paring pengenteng-enteng marang pidanane Gunarpati. Dadi aku ora duwe rasa duka, ora duwe rasa ora seneng marang sliramu babar pisan ora, Yun sewu, menapa saestu Gunarpati dipun wali saking paukuman Rama? Panjen bareng tak timbang-timbang, bareng tak tintingi, perkara aturmu apa dini perkara ature Donayasa, kok yono empere, apa meneh dikuatke dining Dokter Adam, menawa Gunarpati panjen kudu diuwali saka bidana. Dadi apa sing dadi aturmu tak pinangkani nggih. Tak dahar atuh. Nggih. Matur nuwun Rama. Iya iya. Kanjeng. Wih. Reksana to? Nggih. Rereungan iki nggawa apa iki? Nggih, punten dalem sewu. Menawi wonten lepat kula saestu kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngobor. Suwan kula mboten katimbalan wonten kersa dalem. Heeh. Yestunipun kula namung badhe ngaturaken duwung menika. Apa? Menapa inggih duwung menika ingkang wonten sambetipun kalian pasumpenanipun Raden Mas Manggolo. Keris inggih. Romo, paman. Iji, Keris kula suwun paman. Ning menika badhe kula caosaken Romo dalem Den Mas. Mboten. Krana ingkang ngimpi kula nyun sewu, keris menika badhe kula bikak. Nyun sewu Romo. Lho. Keris wonten sambetipun kalian pasumpenan. Injih menika. Injih menika duwung tai keris ingkang wonten ing pasumenan kula Rama. Injih. Mila panjen leres. Keris menika ing wonten pasumenan kula Rama. Aduh, Rama. Rama. Mas Golo, Mas Rama, Mas
saged ningali padhanging Hawa Rama. Monggo. Dimas, monggo putraku.